kon tutorial apa teh awi? Awi ra iso tutorial. Wis pokoke jajal main ngene ya. Biasanya kan awalnya intronya memang ya. Lebokne G minor. Indonesia tanah air beta kan ngono apa A, ini podo karo A. Ini di nomor 5 to di tabuh biasa. Anu, apa iki jenenge? Apa iki jenenge? F crash minor. Mlebu B minor. G terus iki bass G ngene karo kene D iki padha karo D terus dijuku senar nomor 4
tinggal ini sesuatu.